bingung sing bleket mentung-tung dul putek sing langka sudane. Iya. Tutup bingung mikirkan harta benda tutup. Tutup. Tutup pusing mikirkan jabatan tutup. Hari konon. Sing dari putek ning batin isun. Mengenai keluarga. Keluarga. Bakal kutu ngomong kita kius derapi. Bos mercon dewe minak kene sing ditembangi. Bos mercon kanderengan. Bahkan rabine pangeran gesang beli siji jumlahe. Iya, napi irak mune kak. Duwe rabi kiwis loro kita. Agak temen ya. Sing dadi blenak semono rabi lorone. Iya. Kadang-kadang turu ning jondol-jondol. Alah. Balik ning rabi kien lawange ditutup. Toli. Balik ning rabi nom lawange ditutup. Iya. Kelambi siji garing ning awak teles ning awak. Alah alah. Boka kita madwe rabi loro ku seneng ya. Bos proyek itu di minang kane mene seno wong Tegal Taman. Bos proyek mene seno. Padahal yang kita wis pengen bro. Iya iya kak. Kita ke seorang pejabat Senopati ning Cirebon. Iya. Mung lebak kita telung bulan sing wis kelewat. Boro-boro ngantor kita. Dipai undangan wis rong balen gak beli pernah tak tindak kita kira butuh ngomong. Alah alah. Apa konon kita bisa ngomong kayak konon? Iya, ngapa? Ya mau sih dobro akan mengenai keluarga. Kadang-kadang kita kesok pengen kawin maning anu ini. Ah, si bener gak kak? Ah, ya mumpung urip ora nang ari wong mah. Bos mercon dewek sing ditembangi. Sarang Mimi Alfai Kedi, Mimi Haji Warido Mekomudi. Padahal rabi loro kita ki ayu-ayu dul. Ya iya. Sing tua ya ayu. Komo sing enoma sampe kaya widadari. Iya, mingit-mingit. Apa lebakin sing anu wong ngurip ning alam dunia langka batas sejarah wong ngomong. Iya. Wis de siji pengene loro. Wis de loro pengene telu. Bulannya kita janji dul. Mater wong urip ning alam dunia kepira lawase sih. Ya iya. Ya mumpung masih nomora. Ah, bener kan. Ya iya. Iya. Buktine Kastiwan. Oh, bener ya. Urip ning alam dunia degane putek bae. Iya. Blaine bae ngebrek-brek pucak. Ya bleh. Bos mercon. Bos mercon. Ngaturaken matur kesuwun. Bos mercon pernah Kastiwan teko omong ini kita priwe cekang wan bakarupan wis beli petah lurus sejene iya ningan dheweke berusaha oh. Maune garap kawin maune karo bojone ndi konan karo wong ndi kulo beli lurus ramai beli yakin wilayah Pekandangan mah Dermayu. Iya. Mung kaya bocah kebeli mampu rupanya. Pringesi. Aja maning tentang ekonomi. Allah ilaha illallah. Ning batine bagai yang bocah usumur sama, nah ya beli. Bos proyek dewek mime senomong pegal pelme kerdi. Budaya tebung calon wajib. Ning batin mah pada kita gaduh rasa isin. Ya iya pada bang. Jareka seorang pejabat kudu dituntutkan aspirasi yang rakyat. Iya bener. Kudu bisa gawe contoh lawan rakyat. Iya. Tapi jareka sing arep wong wayuan dari wong tua ngomong. Kun kuwi tekaning coreke dul. Alah. Ana paribasa mengatakan. Wong lanang dhewe rapi pira bae. Iya. Sing penting nyumpuni lahir lawan batin. Iya bener. He. Contoh iya kan. Tolong Kastiwan menengah bae sirama. Iya. Iya. Mulane mau kagus si obrolan kaya.
jarak biasa lomo aja nali. Sing dadi sayang priwir kono ka kita ki paling nek bakan deleng mertua ninggange biar abi loro kemertuane rewel-rewel. Mertua disengi jaga bengene ku kita ku kawin ya ku kawin kiai dingin karo sapane ya karo abi ki ku karo sing anyar ki nggih beli weru apa sirakku beli bakasan kita mark ning mertua ki ya iya widih dul mertua lanang mertua wadon ki kayaknya gue bisa setuju duwe bantu kita. Priwe sampeyan aku. Kita dewek beli ngerti. Alah. Mari wong sejen mah pengen dhe mantu kita ku ya. Iya, aku sih. Mertua kita mah loro-loroane ku dolak asing setuju. Dikane ora laku pe gula watu. Ah, ku nene nemen-nemen temen kaya mertuane kita nus gempor bae. Dupai wujud dubeli. Iya wujud dewek pe kurang upai mertua sira ku priwe maning bujok. Kita macam maning hari-hari biasa. Iya. Ning hari lebaran kebeli pernah mark ning mertuaku. Surat rohmi kak. Lah orang yang temen lah din itu. Ya pun marah melu ngomongnya bruce. Iya. Cek tes. Satu dua tiga. Ya. Dicoba. Singa Depok wayang ini Daud. Salon. Dudu lemulem singa Depok wayang ini makunul. Masih ngecek salon. Iya. Cek. Jepul di laman ini gak salon kayak orang. Salonnya kurang bleduk coba. Go, ya beli. Iya. Kayak masih nganggaran mungkin. Kayak aneh. Genades rombongannya. Iya. Ala tobat. Ana wong lanang unu. Sapa makundu? Sapa arani? Ngomong karo sapa kono? Iya ya butem beli. Sapa sing dadi jodone ya? Wong edan ngecabrak dewekan bae. Iya, wong lanang kok sik kileng-kileng temen. Lho, kileng-kileng dak kita nak duwet. Iya. Iya ya, Kang. Mas. Enggak kena bocah sing dane aku. Pengen beli, Mas. Pengen apa idane aku? Pecah-pecah. Gawe kaget kirana. Begitu bocah metu singiring sampai pirang-pirang. Aja bocake. Iya. Wis tepat kelawan dugaan isun dewek. Yang bakal bocah semene ayunin yang ngokin ini bagi ake sing demen. Iya buktinya mau sirah urukan. Iya. Bos proyek sampai duitnya segudang. Kanggo sawer untuk 7 juta mau. Iya. Bos proyek wong Tegal Taman. Iya. Sabura sendasu. Rampis. Gawe kaget insapan doran. Kagetnya mas. Iya. Enak isun lagi menghayal diri setara tiba-tiba awakmu tekan di hadapan panggakang. Arep mendi tujuan mu ya mas. Tujuannya kula? Iya. Sengaja arep nemoni sampean. Arep nemoni isun? Emang ana perlu maksudmu? Ana. Perasaan isun durung pernah kenal kawan saliramu ya yi. Memang sampean durung kenal ning kula. Iya. Tapi kula mah wis weru ning sampeanku. Bener wis weru. Wis. Lamun bener awakmu ngaku weru kelawan isun sapa sejatine isun. Sampean Kakang Pangeran Gesang. Subhanallah. Ternyata pengakuanmu bener. Ora tak pungkiri isun Kakang Asma Pangeran Gesang. Iya. Tapi isun rasa aneh sedikit Yayi. Aneh? Weru ning endi kelawan Kakang indane awakmu? Weru ning endi? Iya. Kian ki apa saking bawa rasanya kita? Maksud apa sampean memang benar-benar orang rasa? Loh, Kakang yakin lawan percaya. Duduk Kakang bohong, lan duduk Kakang angguh. Kayaknya Kakang belum pernah ketemu lawan saliramu Yai. Tapi kula wis pernah ketemu karo sampean ku Kang Mas. Lagi waktu ning mall. Beli. Ning Alfamart. Orang. Bukan ning pasar malam. Duduk. Hari kun kapan pernah ketemu lawan di depan Kakang Yai? Beli. Ah. Ketemu neneng di lah. Ketemu nek. Iya. Ketemu nekku, senokeku, ngimpi. Subhanallah. Kayak sadar stres bocah itu. Ya duduk kayak konon dumang saya ketemu kelawan isun sekedar ning impen. Mimpi kula nek. Memang jare wong tua ngomong sing arep impen iku kadang nyata, kadang ora nyata. Tapi sing akhirnya membeli nyatane.
Buktine mumpungi kita ngimpi. Ngimpi apa sampean? Masih kelingan. Ngimpine. Ngimpine aku. Ngimpi apa, Je? Dipai nomor. Pai nomor. Iya. Terus dipaine 65. Metune 52. Berarti kan beli bener kono. Aja terfokus karena impen bayi. Anu nema iya mas, kita gak ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi di tok na empon anyar. Sira makono lagi anu, bayangannya mana-mana. Kenang dewe ke HP ne ilang, artu kula kaduite, sampai impen kepual bayi. Yakin menusa diperbudak ning impen. Dudukuan mas, apa? Tapi beneran kula ngimpi ketemu karo sampean. Lah, sawise lah mau nyata. Awakku pernah ngimpi ketemu kelawan isun sampai kaget ning isun ana perlu nemone isun bayi. Loh ya jelas ana perlu apa lamun oleh weruh. Loh ya kulane arep nagi Kang Mas. Nagi? Iya. Emang isun pernah diutang karo sirah? Duwe. Aja gawe-gawe sirah ki. Wong lanang isini sindakan reyang ya. Aja gerak percaya ya kayak gitu. Bocah ki aku kini. Aku priwe semono gecer ya. Gecer-gecer kune apa lilin apa gecer-gecer. Sira ketemu kelawan kakang harap nagi. Harap nagi. Perasaan kakang beli pernah diutang lawan sira. Ya wong lanang mah kakean perasaan hari apa-apaku. Kau liga mungkir be baka wong lanang mah. Lamun iya sira ngutang nak lawan kakang, kakang diutang apa? Mas. Iya. Sing ditagih ning kula duduk karena sampean utang beras. Harikun. Duduk karena sampean utang duit mas. Kula menagi sote nagi ning janjine sampean. Soale lagi ngimpi ketemu barengku, sampean ku janji pengen jadi sariji, pengen ngawin ning senokku. Subhanallah. Jadi ternyata art nagi ku nagi janji. Mm-mm. Senajan lewat impian, iya. Tujuannya art nagi lewat isun. Mengkono. Apa isun pernah ngucap di dalam impianmu yen isun bakal ngawin lawan sirah? Sampean ku janji pasti bakal ngawin ning kulaku kan. Nun. Tek maapaken wong lagi kelayu. Tapi sing aran kawin iku dalam arti wong rumah tangga. Sing aran wong rumah tangga iku beli kanggo sedina rong dina. Bener. Lamun bisa selawase. Iya. Artine wong wadon yen arep milih laki aja paduan. Mm-mm. Apa maning sudah ketemu lawan kakang lewat impian. Kakang mah maaf bayi, cuman hanya ngupai saran lawan pandangan ya Imas. Terus saya kaje priwen sirang. Ya angger tetep ning pilihan kang pertama. Bener. Mas. Iya. Bakal sampean kudu weruh, kulaki sifate wanoja, dudu wong kene, wong sing adoan, kepati waseng glati-glati sampean, glati-glati wong lanang saking pengen dikawini kulaku. Pengen dikawini kakang, lamun oli weruh bocan di sirak. Ujung kulon. Saking ujung kulen. Iya. Sapa aran sirak bayi? Ratu Tinangkur. Ratu Tinangkur. Iya. Dadi sirak demen lawan isun? Demen banget. Pengen dikawin? Pengen dikawin kak mas. Iya ye. Najan kakang wong lanang perut jujur lan terus terang. Yen sira pengen dikawin kakang sebenarnya wis duwe rabi bayi. Sampean wis duwe rabi? Wis duwe rabi. Jadi sampean ku wis duwe keluarga? Wis duwe keluarga. Dudu wong lengo? Dudu wong lengoan. Ya wis ora apa-apa kak. Ora apa-apa? Ora apa-apa wis duwe rabi. Masih angger pengen dikawin? Angger pengen dikawin. Dok. Nun. Rabine kita ku beli siji. Pira? Rabine kita wis loro, Nduk. Rabine wis loro. Iya. Berarti lamun dikawin senok udah di nomor telu. Berarti kita kita di wong ketelu. Ketelu. Ayo ketelu. Bagen. Bagen. Bagen bayar wong demen mah bagen bae sing penting mah dikawin. Lamun kakang nolak ning demen sira piwe tak kada sira. Mati ki, mati ki, mati ki, mati ki. Dul. Nun. Beginilah resiko jadi orang ganteng. Asu bakololo enten. Kadang-kadang wong wadon kaya konon sirah. Iya. Beli gaya sirah pengen rumah tangga pegole wong tua kan? Iya. Beli bisa Dul. Kita ku demen wong lanang sejen ku beli bisa kakas. Bener ucapanmu kaya konon. Baka wis deleng sampean wong lanang semene akeh aku bawa rasa beli sak kabeh kak mas. Coba. Sing bagus ku cuman sampean beli kelingan ning apa-apa neneng sampean ku iya, kan mas. Ning dekok pipine saking dekoke sampe jeblos. Lesung dudukan dekok wong jeblos. Lesung. Lesung. Lesung ana
palsu gak kayak tukang koplok. Koplok. Dok. Nun. Gawe pusing nih pikiran pangkatan. Arep tekawin priwen, beli dikawin ya priwen dok. Dikawin sih mas. Lamun kita nolak cintanya bocah wadon jarak ke dosa. Dosa. Lamun dikawin berarti kita rabine arep. Telu. Mampu beli si Raki Bakal. Apa nih sing mampu? Semenang abagi kanda dewe kan. Sampeyane bukat beli mampu ngempani nyandangi. Ari masalah nyandang pangan manok kita kiblak asing tekempani dewe rabi seloro. Ya wis aja wajir sampeyan pasti mampu kan mas. Yakin. Aja wajir wis sandang pangan maluru dewek ngelati dewek. Sampeyan sing beli mampu apa nih? Ya gitu kaya konon dok, singaran tuntutan bong rumah tangga iku bakal tuntutan lahir makanan dok, oli utang ing tangga sedulur. Oh tuntutan kuat, jadi pokat sampeane mopo konon. Mopo dah kita nak uang unjal. Pokat orang kepedak tenagane konon, dure rabine wis telum bagi-bagi ya keder, aja matir sayang. Wis ora apa-apa ora usah digilir kita mangko kita mah bakal pengen ketuku deh we. Wong edan. Kita nek kon ngopi ning ati jujur apa enggak pengen tuku dewek ku. Saking pengen dikawin aku no Kang Mas. Lamun tekad ku pengen dikawin lan tepung dadi sawiji. Najan Kakang Rabi wis lorok aja batin nduk. Tekawin sira ki bakale. Temenan Kang Mas. Masih perawan kan? Masih. Bener, tekawin bosomu wis alah. Tenang. Tekawin bakale sira ki bakan lamun mengko kita kawin karo sira. Di babah pasar. Di babai. Ye, di babai. Kona kawinannya rame-rame beli? Ya rame-rame lah. Nanggapan? Nanggapan nanggapan? Mesin berambang sih rame. Ah nanggapan sandiwara wis akeh dewek. Kayak ngonon bae demen rame gunung mesin berambang. Bu temen enggak? Bu ramehe. Gawe lara kuping. Soal hiburan iku merupakan sunah ndok ayo. Gampang mengkono makan. Sing penting mas. Kita wong loro yen bener pengen tepung dadi sawiji. Saling setia lan saling nerima apa anane. Uga saling percaya ya Kang. Nah, mas. Ngerti kan Sira? Tapi temenan sampean kone ngawin pulang ku Kang. Tekawin pokone mak aja watir nduk. Au aduh. Mangai ku dimek-mek bokonge iku dimek-mek aduh. Ngapain? Kita ku dimek-mek bokonge. Sampean mah tangane balung lulu. Balung lulu di tangan tengkorak indane aku pitane aku. Ku rasa ku ngemek bokong beko ku silara. Wayah keblak. Lamun bener sila gelap dikawin, aja buang-buang waktu. Iya. Karena kakang neng dirakin oleh undangan saking karanganyar bayi. Oleh undangan? Iya. Sampeanku? Iya kok. Iya tak. Bosong. Kita mau roli. Ya roli udah kasih sama tukang dapur. Oleh undangan? Iya oleh undangan. Terus sampean arepan hadir? Arep hadir tekan neng karanganyar sukra bayi. Oh neng pesta hajate ibu kuniti. Ya, iya. Camplang temen beluke. Ning hajatane omah ya kakak. Omah bener. Ning hajatane bapak sa ngawinaken ante uci karo Aa Toni. Majikan nome bapane Adit. Majikan nome maning bundaera kareki sing duwe towing. Mau bundaera kareki ke joget bayan. Iya tah. Masih bisa joget indah. Karo ayaera kareki ya keti. Iya. Kin kakang oli titipan kanggo aayos sing duwe Jepang. Waduh, sing duwe Jepang. Iya. Mimi kanggo aayos sing duwe Jepang, moga-moga nikane waras slamet oleh akeh rezeki. Iya, bener. Iya. Terus jaluk lagune ku jenok. Apa jen? Lagune tetep demen ya gini. Tobat iya. Ngerti ning lagu. Oh. Kanggo wawa kendar wong tua dewek. Sing penting mas sehat terus. Amin. Dawa umure. Iya sing semangat. Ora bisa munggah panggung ya isin. Beli apa-apa nok iya. Ora apa-apa wawa kendar. Sing penting mawaras. Salam khusus bayi. Kanggo nok elah nanorianto bol ayam kremes. Sing dinakin blit bisa hadir. Laka duit ya kun. Iya bener. Sing laka duit aja dibelut. Terus kanggo bos Dharma ayu bunde akilah ayah akilah. Iya. Kanggo bunde Andika ayah Andika. Kanggo bunde Danur calon tuan rumah bayi. Kanggo KB tim kru Elana Noriantoril suwun keluarga bayi. Desa Nun. Ternyata ake waris lan sedulur kene ya. Ake. Perasaan kayak-kayaknya kita wong loro usaha ning dirakin oleh kanggo ongkos patungan. Iya.
Iya. Kanggo biaya kawinnya kakang kelawan sirat dia pengen gage kawin banyak. Iya, ku anak bekas majikan maning. Oh, mendi jenak. Iya, tadi ke sini perapatan sana. Oh, nih iya bener. Hari gue panjaknya anak panitia itu anak. Apa tukang sih? Parkir motor. Sing nganggo klambi batik. Iya, teteh iya. Halo teteh ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Bekas majikan ya Allah. Allah. Ya. Kaya-kaya mah pengen mainnya maning kuno nok. Iya kaya-kaya nih. Iya. Duh. Nah iya kan mas. Senang kelawan bunga perasaan kakak nih dinaki. Lamun iya senok penyataannya pengen dikawin. Ya aja cuwe-cuwe nih kini bayi. Jadi? Kakang luru dina kang bagus. Toli lebak iya. Jadi sampe pengen kelisan. Pengen kawin ya rumah tangga iku ya. Lamun antara laki karo singgah dirabi wis ana permasalahan. Tandanya kan rumah tangga mau wisana keretakan kuno rayu. Ya memang bener sing diucapakan disana. Tapi ya singarane wong wadon memang kadang wajib ngalah ya. Iya. Angga unggu karo sing dadi laki kudu tetep tinggo. Tapi ya beli kena digawa sabar selawase rayu. Tapi kayaknya wis pegel bakal wis kayak ini. Wis pegel. Iya. Nenek. Ya aku sih kagelah temen. Ora ditonggoni. Ora diempani, duh kalar ngubrung bae. Mama. Ma. Ayo mama. Mbok kaya apa? Ya bisa dilanjut perjalanannya Rayi. Sebab si ngaran. Sampai anak kemanin priwe ganggu wong lagi demenan ku. Ah, ganggu wong lagi demenan. Wong lagi demenan diganggu sampean majak kaya setan coba. Wah. Duh. Duduk isim ganggu wong demenan. Terus kenapa sampean kayak neng udang-udang gue nih buat semua don kuun. Ya tapi senoknya menang dingin ya. Kakang ya kegugur aja. Nah apa sih sampean kegugur. Hari bokat ku cawal-cawel ku sapa. Iya. Hari ini ada gedek bani. Toli wong tua kita selamit temen sih. Nok, cang warahana bapak tuane. Bukan Allah. Lamon melaku-melaku ning tengah dalan, ya paling gak butuh ngater bapak tuane gara berobat gini raya. Iya lagi gering kaya nih makum. Aja ilok cawal-cawal karo wong sing beli kenal. Bener, raya. Kinjeng. Siapa yang ngomong kudu dijaga cangkemeku. Maksudnya priwe sampean. Ngari sama bapak tuane ku. Hari sampean priwe mau cawal-cawal karo bocah wadon ku. Bisa nih cawal-cawal, bakal sirap pengen weru, siapa kunku? Kunku rabinya kita kunku. Rabinya kita kunku. Kok dingin ya, ya, ya. Lebakin kidiarani stres memang saya terima akhirnya wong tua. Beli gelam wong edan ega darani edan. Ya toli wong lanang. Iya. Lanangnya semene wadone semene. Kang mas. Kosi wong wadon kuon digeret mana digeret mene dari rebutan kita nih mari dari rebutan nih. Iya, itu kayak konon. Kira makari gemukku menang ya nok. Kakak ngapain tanda dikit sedelan. Ya kok dingin gak maning-maning kokon menang, maning-maning kokon menang. Memang kuonnya bocah wadon kuon aku siapakah dia? Ya kuonnya gua tak ngomong kenang bocah wadon gini kini bocah wadon. Apa? Ayo. Ya Allah, ya Allah saketewun nun. Garisan cinta, anane garisan penggaris. Kok kopi rebutan wadon, kita pengen rebutan duit. Oh, suwe-suwene malah nang pada lanang, gak duit. Angka garisan cintane aku. Mene. Anane tukaran. Siraki wadon kok. Iya wadon. Siraki delahi. Iya bener. Oke siap. Menang apa gandengane wong sejen gini. Sok tangi, tangi. Melas tanginya kau si tangi itu aja. Ya wong lanangku ya mengkonon. Pengen madi aku laki, pengen dihargai, pengen dihormati. Tapi ning jaba tinggal aku nih kayak yang konon. Raya hari kuenya siapa sih Raya? Kuen kuno kakang, kakang gesang ku ya kuen. Gesang. Coba jelaskan kakang, siapa bocah wadon kuen ku? Doa yuk.
lamun senok pengen weru. Waktu kenal kakang lawan senok kakang kan wis ngucap yen kakang duwe rabi. Iya. Ya kutku rabine kakang ngono bae. Dadi ki narane pangeran gesang, pangeran gesangku. Leres kakang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok dingin hari sampean priwe maksudnya? Eh, ki menengah. Suwe-suwe nang ngancil. Sampean ku jorok. Ya. Malas. Ora apa-apa. Ora. Jeger, tenang. Tenang. Ora apa-apa kok. Beli papa sampeane. Ora kon sing dorong wong lemu. Kok sipak bletak bae. Ada cawe-cawe yang bocoran nang kian. Ya sampean mau bocoran aku jongklok nambah ini kan melas. Yang sengit bocah kedelap gini. Eh, ki. Apa mani? Sampean masih ngaku laki? Lah lah. Masih ngaku rabi? Ya toli. Nah ngapa sampean dibalik-balik? Kian ketangguan lagi yang tak kantuk. Oh, turun gak pagar. Arep ngomong apa kita? Mama! Mini aja. Oh, dadi ki aku nyitua. Ketengar mbak ambelu ke mama. Ning SMSM pon bengin kah? Mama wis mangan durung, mak. Kian kisingaran naridem. Hey. Balik. Kok dingin? Balik! Sampean kajak kasar karo wong wadon. Ya yang terapi kita. Ngajan rabi ini sampean. Bagian wisana rabi ini gak anak kita kan mas. Ya iya ki. Ini sih ngadu makin. Kenapa ini udah bentek ini jangan. Sampean sendiri kan gak apa-apa. Gawin gigi, gawin wong anak dibalik-balik. Eh bina ngeran. Iku ribut tapeku. Iku dipisah. Ayo dipisah. Eh ribut apa. Masya Allah. Iku. Dipisah. Aduh. Hei. Itu tarikan buntut itu. Kok dikit. Masya Allah. Cih, pangeran gesang. Lah, disangka siapa ini anak? Ih, ribut pangeran gesang. Lagi anak keributan. Ya pisan, beli. Wong wadon pada gulet. Wong wadon gulet? Iya. Pun rebutan kenapa? Wong. Lah. Apa sampeyan wani karo isun? Mangga Gusti, wonten keributan Gusti. Waduh. Awas Pak beli di pekat. Awas. Ayo gulat. Hei, ku. Maju aga Gusti, maju. Sampeyan sing bisa, sampeyan. Aja dipisah. Aja dipisah. Enda teman enda. Wah. Enda. Hei, iku kulet. Hei, iku kulet. Enda. Loh, iku lanang iku. Hei, lanang iku kulet, iku lanang iku kulet. Enda. Loh. Iku, sing wadone. Aduh. Iku lanang. Pisan. Tolong. Pisan lanange pisan. Aduh. Hari sampean priwen sih? Siji nek karo ayam, Gusti. Hari menu sekulet jadi ndaken sampeanku. Bling rumuning beja kini siram makin raye. Priwen sih. Ya enda di bedep molai enda senanggap di bibine kini. Hai kini, paingan solot. Dati sing ajatan bibine kini. Sing ajatan ki bibine. Sing dati dalang. Sing dati dalang ya ponakane. Oh. Sing dipengantenaken ya sedulure. Kulung. Ya enda di bedep molai enda. Dati beneran yang dapur majengan ku beli kok. Enda kok kon majengan yang masa gelama kok kon baswi piring ku. Mendek kena cincinnya kah? Mendek. Ya, ayo. Hari kin geger apa kini raja pinangeran? Hari kula mah
lagi kontrol ada kadok gugur wadon karo wadon gulet wadon karo wadon lanang karo lanang gulet lanang karo lanang gulet aja-aja kinki wong deutang ditagi beli kelembayar mpun disi ngagi disi ditagi kini Gusti eh kune ke kuno urang kuno ayo urang Pangeran Gesang kan Pangeran Gesang Pangeran Gesang kune ke Kang Pangeran Gesang aja-jakin Pangeran Gesang kin kolektore kini deutang kaya-kayane mah mobil kan harapan ditarik ku yakin di kolektore kaya-kayane mah pace hari ngomong sira kon benakan nomor dele ngowong durak sana pace-pace apa ya saking sengite be ngarani kita deutang met beras kencur met beras kencur ayo ayo mana-mana ayo, mana dobat dobat kanggo apa iku pada dekok mengkonon gono ya. Sampai pada ngeluntung mengkonon ku kono dikak abdi paham sing pengene bae kinki bagian pada dekok pada menyon kaya kene enggak sampai nuru dewe gawan aja sida colet gesang gula gesang kang jak bore anak di bore beras kencur itu aduh bore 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 anak di sing larane gesang di ya mau nama kene oh si sebak anak gagen nyong iku gagen plok nah aduh wes iku wah ulai-ulai marombongan ya kini bakawani aja gak pasukan aja membulakan batur ayo dilanjut terus Iki bocah ki durung udeng kene. Rungo kena. Becakan. Lagi ulang puasa kan ngumpulaken anggota. Bener sira ki ngomong ki kene bener kuwi. Musyawarah. Nah, ana wong pira kena sira ketekak kan. Oh, tekak kita wong sak bidang loro. Iya, bener kuwi. Tekan ning omahe pada kelaparan. Terus boro-boro mangan ngene nggak beli ku yakian. Iki arek kudu ngomong. Cak becakaken bocah ki ora udeng kene. Peru isune. Kin ki calon ketua goblok. Calon ketua. Lala. Maksudnya ketua apa ku ne? Sandiwara. Kin ki Wiramandala. Singarku. Tadi geger Raden Suleng ku kiyen wong. Bisa dongeng. Kiyen ki. Bisa patang dongeng. Juta. Ya iku ku dalang dongeng ya kini karo kene. Wis mene. Kini ki beli pragat gini. Jak mana-mana kanak-kanak. Mene papae. Dadi sing ribut ndi raye? Ndi. Dadi sing ribut. Ku sempet pun ku sing ribut ku. Kiyen. Dadi sing ngarane perkara pada karone benang sing kusut nggih lamun ora dimet tungtunge iki bakal beres ya mangsa beres-beres bener kenang apa keributan sing dadi pelakune ya ternyata Pangeran Gesang nggih kaya-kaya mah Pangeran Gesang kayak gini garapan nengenang ae jar dia kebobatan go memang kaya konon Gusti cak priben kronologine iya bisa neribut hari kin mah baru gesang iya. Nah hari kin bocah wadon di gini gini bocah ujung kulon gini bocah di ujung kulon usul salah kuno Gusti singen di paham kulaku berusirane bocah tulang kacang kuno Gusti bocah tulang kacang apa sampeannya kelalen tak Gusti sampe
sampean gak beli indah-indah beli kelingan apa? Jangan sampean ku minah kecomblang ya pengen jari aku. Orang sampean pening bocah tulang kacang baru cerita. Simpen terpencang. Asal emang kene. Bisa ngeribut. Bakal kutu ngomong kita ini lagi enak-enak wong loroan. Ya ya peristiwa kuon makuno. Ya baru kacang. Ya lah bolak kita mah yambu kuno. Ya enak-enak lagi wong loroan. Ya dicungkelak kali subur waktu kuno. Kien makan kien lagi. Oh kien berarti. Iya. Tutuning tulang kacang tuh. Kita kalau bocah kien. Oh. Terus bocahkan ku teka kak karo wadon kan. Kenang apa ribut? Yancak bisa bisa ribut. Kaneka. Rabine kita. Ndi. Ka. Aku rabi keding sampean. Rabin di maning. Aku temen rabine sampean. Iya. Ya rabi sini ngumah Gusti. Wanasari rabine sira. Manggungan rabine sira. Gadingan tulang kacang kebon danas. Hei, ayo itu. Ayo. Ayo sira. Ayo sira. Ayo sira. Cakri ben ku. Perang tuntutan yang ditakar. Kenapa perang tuntutan? Ya sampean sih mau perang karo wong lanang kah? Barang wong lanang ganti wong wadon masih ganti nak ganti. Ya anak undelang aku kenapa? Ya undelang anak katon wong wadon mah titen. Lah. Ah. Ji. Dol. Rabi pertama aku. Raye bini teka kabe. Kula Gusti, Raye pinangeran. Nggih, kadang elang kabe. Ya kula manyakseni ga. Nalika perkawinan yang Pangeran Gesangku, ya karok bocah kiki. Sing gesik. Barang ki nambah kijen. Nggih, kakak. Ku nambah kijen. Karok ki madau rencana kene kakak. Permisi Gusti. Iya, Cak. Riben maning kono. Papa. Iya, Papa. Sapa bocah wadon ku papa? Apa? Tuku pira sampean ku papa? Tuku pira tak pernah ku jabur oleh bayarin. Jujur mah. Ya. Ya. Bakal perlu ke papa gak jarak. Lah kamu ini. Rahi wis menyun ngundangnya papa mama. Ya kayak sampean marah. Pijam luk sampean ku denggol. Sapa? Bakal ku tuh ngomong. Memang beli tepung kiri. Iya nih nganan. Sapa? Demen karo bocah wadon. Iya nih nganan. Ratu Ginangkur. Temenan. Ya. Harus mene. Terus kita mengalah rabi tuaku. Kian mah beli galak, beli kaya kuwenku. Sampeannya demen yo. Demen. Ning lakine kula. Iya. Semene wis jeblose ki. Kageng. Semene wis tipise ki. Demen bae. Ari wong demen. Tek elingaken yo. Priwensi. Lakine kula makini nabu genjring ning pejaratan. Oh. Apa jago nunok nabu genjring ning pejaratan ku? Nembe melangkring gawis. Nganggo mik nok. Mong bokat kebe. Nabu genjring ning pejaratan. Ning pejaratan genain setan. Cakep. Iku setane. Mama. Ada nabu genjring, mama bisa nabu genjring tau mak. Dikelihani putu ya yani madikaku. Kekia gila wis tuaga. Orang yang berbalik-balik. Kian jembete. Cingeli. Papa. Mama yang harap dimeti kena papa. Iya sing dadi wong sabar tutu gak akan sabar. Terus terang bae mak. Anggap dinakin jam kin mak. Bagian di lorong tapi telu mak. Anggap dinakin jam kin. Detikin lu gue. Iya. Ayo ngerti pelincang. Iya. Ayo. Usi bahasanya lu gue iya. Yang ngitakan bahasanya. Lu gue wong lanang dirapi pirabaya maaf ya kang. Bener. Jaya kan tanggung jawab. Bener. Si penting nyumponi lahir lawan batine. Nah. Sebab gun arane sunah rasul. Sunah rasul. Ana ning pengajarannya ana. Oh jaya kanjeng nabi ini pilih jangan lah. Ya artinya siapa bae wong lanange nah. Sing rumah tangga luwi sing siji iya. Ora apa-apa beli karena dau perintahe ga mengkonon asal nyanggupi nah mong iya. Ari kanjeng nabi masih ngareng sunah rasulku iya. Kin rabi nom anu rabi tua kin rabi nom
ngawin ga singarane wong sunah rasulku blesake ngundhaki Rabi Nom kawin maning oli los melarate blenake ngundhaki Rabi Tua bakal kiyen ayu Rabi Nom arane ga dudu sunah rasul kunku arane sunah enak ya kayane kenen kang iya jan sing dadi masalah iya. Hari tujuannya mah kita kira Rabi Pating Klek-Tek benar lulu cing sugi dunya supaya kita ini aja mola kanggo nyerutangi kayak tiga kan enak ya beli helingaken iya jangan beli nih sorbi ringin konon wis ayo cak ayo ku pengen kita ku kepati wasa kayak tiga ku yakin iya ku mah dengan gambarnya bening bening mau gambarnya runyek kin mengkenen gesang ya iya. Lamun bisa singarane hukum rumah tangga, mau kakena do terima kula jakana ya. Nggih. Ku sukane wong dadi lanang, trimane wong dadi wadon. Bener. Nah, lamun iya nrima kabeh dilaksanakaken perkawinan kun iki di hukum rumah tangga. Konon. Ku, tapi bakal mengkene carane ngadu rumah tangga. Oh, krungu. Kula terus ketemu pikir kang, mau katurung tutup kula ngomong kang. Cak pribadi. Wong lanang dua rabi pira baik. Iya. Sing penting nyumponi lahir kelawan batine. Kula kilamon rabine telu, niate giliran lagi 10 dina aku tak bagi telu. Sing 10 dina. Iya. Pirang dina anje. Rabi anyar telung dina. Telung dina. Rabi nom telung dina. Telung dina. Rabi tua telung dina. Sing sedina ne. Kanggo. Menen. 10 dina kan? Iya, bener. Telung dina. Berarti pirang dina? Sangang dina. Iya, bener. Sing sedinane kanggo berobat. Ora. Bener. Di pusat pengetan. Menen. Dekan ada kita mana apa? Belum kita. Kamu saja aduh sih kang mah. Iya kono. Ari dasare memelolong mata pedak ini pangeran. Singarane wong demen mau kang? Ya penasaran. Ya buta. Nggih buta. Segala galane lali. Nok wong ayu, wong gembleng, wong mendol mentek. Duh tobat nun. Sing biasa le? Sing ujung kulon. Sing ujung kulon. Demen kulon yang kuen. Iya kok. Jadi sing ujung kulon. Sing ujung kulon pekading tataran Cirebon harapan apa aja? Pengen nemu nikah kang Pangeran Gesang. Pangeran Gesang. Tujuannya sawise ketemu karo Pangeran Gesang. Kulane pengen dikawin. Pengen dikawin. Iya. Wis rumah tangga nok. Weru. Rabine wis loro. Weru. Bagen endane. Bagen. Diwayu bagen. Bokatan luruh wong lanang sejene. Mong pait. Perjaka pirang-pirang ning Cirebon. Mong perjaka mengerit. Elang pinangeran ganteng-ganteng tinggal pilih. Mong sing enom bokat ngeret. Enak sing tua awet. Ana sap pinangeran sing ngeret ingkene aku. Akeh sing enom ngeret baik. Ana Gusti. Ana. Pernah pinangeran disewake ning kipas. Sewakan kipas Gusti. Iya. Sing wadone barang anu wayah tekan sandiwara ditolak kipasnya dijaluk maning. Saparane mau? Ratu Tinangkur. Ratu Tinangkur. Iya. Mungkin matane wong sejin mabli weruh. Sapa sejatening Ratu Tinangkur. Tapi isun weruh sapa jati diri ning Tinangkur. Apa maksud ucapan sampean? Mumpung jagate Mas Yawan katon srengenge. Balik ning ujung kulon sira Ratu Tinangkur. Eh, sampean ki maning. Mungkin balik-balik man sampean ki ah. Menengah beres biwurung tekawinaken. Dadi yakin sirane pengen ngawin. Lah. Lamonan blik lakon karo Ratu Tinangkur. Aduh, kepatiwasa kira iki. Nggih. Dadi bener, tenimbang blik laksana lawan Ratu Tinangkur bagen mujur ngalore. Sumpah deh. Bagen matine. Ya ari mati mah kok dingin Gusti. Ya maksudnya Kak Gusti. Ini paribasane ki. Iya. Kita ki pegat pisah ki padu aja karo bocakin bae. Dadi pengen kelakon. Pengen kelakon. Tak turuti mang sawurunga. Bener. Setuju. Bagus. Tak sakseni bahkan ning isun. Nggih. Bila perlu kita sing ngawinaken. Nah. Oh, ningan Kak Mas. Pengen kesampaian ya sing ngawinaken ya. Ya iya kono.
udah gudagan iya meneng bening perapatan Widasari ya kulakan rabi nombuang kelambi diperagat-peragat kulinya ku ah manekan balik Ratu Tinanggur lamun isunnya mong balik terpaksa yo udah paksa sing bakal tuni bamarang awak kesira harapan apa sampean ning Ratu Tinanggur aja gelem no mongkon balik kan nyetuju sampean mongkon balik je papa aja laden kita nemong balik ya wis ora mantek dadi masalah dadi lamun kuwen kang jadi pijaluke ning Ratu Tinanggur audzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hanya padamu lah ya Allah isun menyembah hanya padamu lah ya Allah isun jaluk pertolongan Allahu Akbar Allah Ayo, Brene. Lempoya. Ya Allah. Wis, aja ya Allah. Bang. Bang. No. Brene. Wis. Bang. Paham yang kedoyanane ku. Bang. Ning bisane untun tok iki ne. Sampai peraget lah kapentil-pentil aja. Ratu Tinanggur, kemana? Ayo jadian. Oh lo aja kayak kono. Ayo merenek. Cari repat turu bareng. Los. Jambelak itu beneran, koplak kono. Cakenda. Tanggung jawab mana? Punten kang. Yakin kang kula nembe weru. Apakin aslinya bocah wadon mau tak kang? Ya kuwen ku Tinanggur ku. Wah. Sunjau sayang. Ah. Bokong mentol. Ngundak-ngundaki rabine sampeyan susu gede andul-andul oh delengan ngundaki ya garwane sampeyan luwih sempurna jare daripada beli kelakon bagian mati sumpah kula dicabut maning kang dicabut maning nggih ah kula mah yakin disana kula ngomong sing kaya kono karena mau wujude manusia biasa barangan wis ngrasani durung ya paingan kimpat kiput bae kono bocahku. Rasane pada beli rabik yen karo rabik kuwen. Ari mono mah pada mau. Ya wis mati rasa sih ya sana. Pada bae ya. Ah gemuyu pisan Ratu Tinanggur ya. Aja-aja demen kita kono. Bang, non. Berarti jelas kula wis paham duduk manusia. Sejatine Kang Sumedjane garapan ganggu rumah tanggane Pangeran Gesang. Tulung Kang singkirakan sing kaya kononku. Oh, mulane Gesang aja kebidak kenang kecantikane wong wadon. Gih. Semakin cantik wanita semakin berbahaya. Kadang-kadang kuwen sing dadi pedange wong wadon ku kono. Kula jadi biatur wong bagus Kang lurus sing desa bayakin. Mulane kin mamari ya Gih. Aja pasang togel bae ngirit. Tinanggur apa? Rupanya Tinanggur iki selalu menggoda ning sipating manusia beli bosen-bosen rupanya menggoda manusia sira Tinanggur ya kita ada demen kawan kamu aspiran kesan senajana demen gak beda makhluk dan sipate hari sira mabangsane belis in mabangsane manusia iki lawan kodrat Tinanggur ya jadi nyalai aturan kok non nyalai aturan orang pantas saya tadi menusa ku ya iya orang makome Tinanggur non kita ada pengen kakor kelawan menusa jadi pengen sirak iya. Lakon kelawan menusa lamun tak pilihakan harus apa? Los ke tukang suling kak bu temen kau untuk dewi sopa punten gusti gula magar beri sirabi gula dewi akik beres sana punten gusti beres sana kodikit kodikit jare garbi kawin ora sita nok yakin wis ora papa los kawinan ora kan wis mau ngomong oh angker siramakone wis ga wis mana balik dewi daripada urusi sampean garap mujur ngalor belik gula magar mas balik rayi tunggu rayi lo arep mendikan mas belum bayar rasa-rasa jare janjine arepan ngawin kan wis pernah pindo lawan kulaku pindo parat kuno ncak barang sing sepisan pira kuno rai iki gak apa sih ayo gak kang mas bareng kisah dasar wong lanang abis mandi sempat dibuang pamahan bapak
paman. Hati nangkur ku paman. Aja wantir perkara kian urusan yang paman pati. Paman, mas pangeran kesannya melayu. Pasti kelakon. Aja uruning ruwete uruning beresnya. Ayo ratu ni minggir. Iya paman. Hati-hati paman. Tinangkur. Orang latihan lip. Tukang kesannya tul. Ya beli kuno. Entah. Durung di sidang-sidang acan gak kena. Tinangkur harus melayu kena. Wantir bae pocakan entah. Entah. Urusan isun. Ah, lesan manusia beli uruning cerita, beli uruning sejarah. Loh. Sejarah Teja Arum kawin kelawan Nyiblorong nurunakan Polonggane pada Ratu Tinangkur gak pengen memperbaiki keturunan. Tujuannya bener, pengen nyampuri karo manusia. Hei, diganggu nih bocah kian. Ah, beli beres, gawe blenak berarti sirah. Pinganane. Hawa mistis terasa nggih ning badane kabeh kadang pinangeranan ta para elang nyata-nyatane nggawa batur-bature Tinangkur Ayeya leres sapa sejatine pengen uruh Mahapati saking Banten isun. Oh Mahapati sing Banten ya. Najane bangsa ning Guriyang. Heeh. Hari kun tujuane arep apa mene-mene? Arep ngelingaken sira. Ngelingaken nisun. Aja sok nyampuri ning perkara kien. Duduk kita ne dana pesowak. Tutu-tutu perkara kun. Ya bokatan sing aran ngelingaken ku kita ne ku kesurupan. Beli. Hari kun ngelingaken apa? He. Sira ku duwe mbok bapak beli, duwe buyut beli, duwe canggawar yang beli, duwe utek-utek beli sira. Ya tole bangsa ya manusa matune sing telah. Iya. Tolemang saya manusia kematune sing sumbuk yuyu mah. Ya kabeh gak duwe mbok bapa. Duwe bapa tua, duwe yuyut, duwe canggawareng gudeg-gudeg petarangan bodol, kali paya duwe kabeh gak singane manusia mah. Saumpama nenek moyange sira digawe blenak, priben prasane sira? Ya blenak prasane. Blenak. Apa maning kun sedara sedaging masih ana rumpun nasabe singarane wong tua iki kudu dijaga yen masih ana dadiaken jimat yen wis langka dadiaken keramat iki singarane wong tua. Nah singaran perasaan beli beda pira bangsa yang manusia perasaannya ya pada bangsa isun ya perasaannya pada yen nenek moyang itu gawe blenak ya pada isun gawe blenak. Ya duduk oleh urusannya apa anak kaitan apa Tinangkur lawan bapak tuannya kita. Hei bangsa isun duwe nenek moyang ida jilaknatullah modon saking suarga kenang anak nenek moyangnya sirak. Ah digawe wirang ning nenek moyangnya sirak ya blenak sampai sumpah serapah yang yuyut sampai akhirin zaman argo dan yang anak putung manusia kanggo kembul benjang ning neraka jahanam. Oh ayo kabran temen gini ya artinya bapak tuan rumah ke nah. Bibini nokela ke iya nanggap sandiwara ceritanya ketua ketua bangka nah. Sing jadi masalah yang yuyute iki tekang ijajilak natulo bisa neng ganggu menusa iki nih karena ijajilak natulo ya rasa dibenaki duduk hari bapak tuan irane yang yuyut ijajilak natulo yang sing benaki iki siapa ya ijajilak natulo benak iya benak ini siapa benak ini pangeran ning pangeran iya lantaran sing jadi pangeran sing dibenaki di sing jadi kawitane kawitane iya ide ide beli weruning sejarah, beli weruning lakon. Cak, keben. Singarane wong blenak ya ana masalahe. Ya ana. Ana pihak loro, ana pihak kesiji. Bener. Bahkan sekaligus ana pihak ketiga. Iya. Sing gawe permasalahan kadang-kadang pihak ketiga. Nah, ari pangeran karo ijajil sing jadi benake apa? Adam. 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 Kenang apa? Ayo. Wah. Adam. Manusia diciptakan sing lemah, yang yuyut diciptakan sing gede. Karena apa yang yuyut diperintah nih pangeran? Kok nyembah manusia? Ya beli gelem, beli pengen. Akhirnya kok mudon ning bome. Oh, kan
kandak iki wis adoh. Ya adoh. 2000 taun sing wis kliwat. 2000 taun sebelum Masehi iki sing wis kliwat diunggah maning. Dadi lantaran sirang goda manusia, ganggu manusia, lantaran Eyang Yuyut Ijazi Laknatullah diblenaki ning Kanjeng Nabi Adam. Jadi dendam ini anak putu. Ning anak putu. Kenang apa sing jadi masalah Kanjeng Nabi Adam? Sing diblenaki Pangeran Gesang. Ayo. Beli weruh kini. Beli weruh. Singarat Pangeran Gesang itu manusia tatoto. Manusia. Nah Nabi Adam. Manusia. Yang Yuyut Ida Dilaknatullah sumpah. Anak putune Nabi Adam turunan manusia bakal digoda. Kanggo benjang baturin neraka. Kau mengono. Ari Kanjeng Nabi Adam apa jare sira? Manusia. Manusia. Ya. Pangeran Gesang? Manusia. Ari sira sipate? Siluman. Siluman. Bangsane setan. Ari Ratu Tinanggur? Bangsane setan. Anak beli setan kawin karo manusia. Ayo. Anak beli. Anak beli jang. Setan kawin karo manusia. Aduh otak. Ya untung kita nek kelingan. Kita ne paham, kita ne weruh, Nabi Sis nurunakan anak kembar, ya Siti Mulat sedalika mau dicecer karo anake Ida Dilaknatullah, sehingga waktu meteng lan lahiran pada yang Yuyut Ida Dilaknatullah anake, ya Siti Jelajah cebral lahir lanang. Siti Mulat anaknya Nabi Sis jebral pada pelanang lahirannya pada dinane pada jane pada go sing dadi masalah priben sing dadi masalah iya Nabi Sis iya duwe anak anak iya Siti Mulat priben anake Rabine, ya kok si anake menang gampang kene ya ta mawon enda ora kelingan ayo enda. Oh, tenang urusan kita. Istrine. Ya Rabine. Ya, Siti Mulat. Siti Mulat. Jebra. Nganake. Nganake. Anak. Ya. Siti Jelajah. Anaknya yang Yuyut Ida Dilaknatullah. Karena dicampuri ning Nabi Sis pada bejebral. Lanang. Ya. Oh. Sampai siapa pada belanangnya priben? Pada belanangnya rebut longgo. Iya. Sing ulu sunaten di? Sing ulu sunate, iya. Ya bareng karena umure pada. Nanggape apa sunate? Nanggape sandiwara dwi warna. Gerwana. Siapa tukang nanggap nanggap ah? Ya lah waktu pun malah ketanggapan dengar. Suwe-suwe ini kesehatan kira ada edan. Ngaco. Ya edan bakal nanggapi setan mah. Ya, iya. Iya. Ya sira sing gawe edan kita mah. Angur-angur dia takut tanggapannya apa. Jaman pengen malah kehiburan goblok. Ah sira kepriwen. Terus, rebutan lunggu. Rebutan lunggu. Jare anake Dewi Jelajah. Singaran Nabi Hasan, ya. Karo Husen kuno anake. Hasan Husen. Nah, jare Hasan, kita je sing tua. Bener. Jare Husene, Eson je sing tua. Pada bae rebutan kuno di sing tua. Sing diusir ndi? Sing diusir pitusir. Ya sing diusir ban di sing diusir. Sing diusir. Ya. Ora diusir kok. Sing ora diakui. Diakuni kabeh. Diakuni kabeh. Iya. Ari Kanjeng Nabi Adam kelawan Ijazi Laknatullah endi sing diusir? Sing diusir ya Nabi Adam. Lengkang kodenya, lengkang dinge. Dadi ceritane kemekene. Mana? Oke, dadi mekene ceritane piye? Jare pangerane aja mangan woh kolde. Oh. Ya boleh. Dikoda. Iya. Ning yang yo tidak Dilaknatullah. Eh, dia panganan amber siraku dia langgeng ning swarga. Padahal membohongi kuno. Kini jebak ini. Ya iya. Jare sira sing aran buah kolde ku apa? Buah kolde ku apa? Iya. Ayam bu belum arti. Andukane takon sing arane jawaban kudu dijawab. Sing upai pertanyaan kudu dijawab. Kenapa apa Kanjeng Nabi Adam diusir? Sing sorga ya. Lantaran dipengaruhi kokon mangan buah kolbi. Mengkonon. Sing aran buah kolbi ku bentuknya kaya ngapa? Ambu beli waruh. Ayo. Ari sira si takon si pribe. Ya masalahnya kuan. Kenapa Ijazi Laknatullah diusir ning sorga? Ya. Karena orang nurut ning perintah lan gawe Gusti Allah Ta'ala. Oh benar.
Ya kenang mangan buah koldi. Oh. Masa jajil mangan buah koldi? Adam goblok tidak kebutan tapi. Nabi Adam itu dilarang makan buah koldi, iya. Tapi dingo dan ding yang jujur ijajil akhirnya makan buah koldi. Sing diusir sing ora patuh kan ijajil, ya. Metu sing sorga kan ijajil dikit, ya. Karena ora patuh perintah Kanjeng Nabi. Kok nyembah beli gelem? Nyembah beli gelem, ya. Dawuh mau laporan karo Gusti Allah, ah. Diusir. Nabi Adam, ya, ijajil. Mangsa menangah. Priwen sih. Kun mau wis duwe gelar kiai tukang dongeng. Terus. Beli ngaji lawan. Ndra nerangaken hal kun apal beli badhe digeguyuni wong seje. Menang. Sapa sih arane? Isun. Ya. Pati Jonggrang. Pati Jonggrang. Pati Jonggrang. Ya. Apa urusane sawise Ratu Tinangkur ngajawen tah dadi sipating silem siluman mau? Pengen kelakon kelawan Pangeran Gesang. Nah, lebakien. Siapa mau ke arane? Pangeran Gesang. Sirane? Jonggrang. Jonggrang. Iya, kalah Jonggrang. Kenang apa? Bisane Ratu Tinangkur tak belulihi. Karena mau kah? Apa? Ora makome iking lawan kodrat. Menusa kawin karo bangsane iblis. Iya. Oleh bangsane iblis kawin karo menusa. Tapi kelawan catatan yang sejuning pengajaran. Apa? Bangsane iblis kudu melu ning anutane manusa. Ya kudu muslim. Oh. Iblis ya? Ya iblis ya kudu muslim. Orang mengendaki orang larang Gusti Allah. Beli apa-apa manusa karo ka iblis. Iblis ya kelawan catatan kudu dadi muslim. Wah, beli bisa. Beli bisa. Perintah yang yuyut. Anak putune kabeh. Beli kena ngikuti ajaran yang para nabi. Dade blole, blole. Ya wis silakan siraya nuruti ijazil Allah, kula ya nuruti Kanjeng Nabi Adam. Ajang ganggu lawan sipat yang manusa. Sapa sira? Jaksan isun. Kejaksan? Iya. Yen sira ngalangi ning tindake kabeh pasukan sing ujung kulon berarti cokol pati sira karo sun. Ji. Dadine mengkonon. Iya. Jogol pati. Bener. Kuning guri. Raye. Riben kuno. Dadi dikongkon balik beli gelem, pengennya gulet. Pengennya gulet? Pengennya gulet. Ya bakal Gusti Pangeran Kejaksaan mau urusannya hukum. Iya. Bakal gulet mah urusan kula. Ujar yang kono raya. Hei, Kejaksaan! Ujar yang kono. Wah, miyak. Yang gerakan bela gulawas, ujar yang kono.